Mata Wilujeng pun. Dalu Pak Rudi Gareng. Wilujeng Dalu Cak Yudo. Telumpah sama Bakia, Bakia kok telumpah. Alhamdulillah saged sowan wonten mriki. Lah, wonten Sambi Rejo. Sambi Rejo. Ning daleme Mas Rianto. Dalemipun Bapak Rianto ingkang mengkugati. Daupke pinanganten. Daupke pinanganten didongakne muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah, mawaddah lan warahmah. Mas Hani kaliyan Mbak Krisna. Krisna enggal pikantuk momongan sing putra saleh, sing putri salehah saged migunani tumrap nusa, bangsa lan aku. Lah wajibe kaya awake dhewe pancen kudune nderek ndedonga. Ora mung mriki lek-lekan ya karo nyembirke pandonga muga-muga keluargane dadi sakinah mawaddah warahmah lak ngono. Tontonan ugi dadi tutunan ingkang kebak tatanan ugi kangge menghibur sedaya para warga ingkang mapan wonten ing Sambirejo utaminipun wonten dalemipun Bapak Rianto. Kene panjenengan ya ngerti nek iki nguri-nguri kabudayan Jawa karo lek-lekan karo ndonga bareng-bareng. Sing bakus saorane terima kasih sing tanpa upama marang sing kagungan dalem ya iki Mas Ri. Pariyanto langgenipun kagungan kersa mugi-mugi tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti keselamatan kawilujengan kajiwa kasarira wonten keluarga Bapak Tempo menika Rianto. Lah Pak Rianto menika samat sinamatan daya dinayan donga dinunga kuwi penting pas seduluran kuwi penting. Ha. Mula Kang Soko sing penting lak ya ngono tak judo padha donga bareng. Para warga kang kalumpun iku rawuh mlumpuk wonten ing mriki beteke namung badhe mirsani pagelaran wayang kulit nderek nguri-nguri kabudayan leluhur tinggalanipun para mbah-mbah rumiyin. Pancene wayang nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya Jawa wayang kulit sinambi ana pesindene ana gamelane ana pelawake. Iki cocok gali cocok. Cocok tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ati wis manunggal cipta rasa lan karsane antarane panjenengan kalian Pak Rianto supados menghibur para warga ingkang kepareng rawuh. Lah mulane kan merga saka blatering sing kagungan dalem. Sing kagungan dalem iki piyanture blater, rapiak semanak, piyak piyuk nyahnya, saksok sing baku kanggo ngregengke swasana. Leres menapa menah panjenengan aturaken bilih sedaya para warga milai saking bapak-bapak ibu-ibu lan iki nang apa iki kok adik-adik saha ibu-ibu ingkang kepareng rawuh wonten ing kelenggan dalu punika beteke namung nderek muji wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa awit kawilujengan katentreman lan kabagyan ingkang sampun katakuwak. Lah niki lak sedaya para warga ingkang kepareng rawuh wonten ing kelenggan dalu punika nyang apa to? Iki nyang apa to? Ngomong kok dipepek dhewe. Andi iki nyang apa? Lah wis iso omong. Lho, ya nek ngomong ku gantian to, Mas. Wis iso omong to jebule. Pripun jenenge? Tak kira ah tok lak kira bisu. Ah saged ngomong to bucange. Sirmu nyang apa? Nggih paling gak kan atur pambagi arep. Arep omong. Nggih. Yo do. Apa iso omong? Yo do. Dalu. Kita harus memberi kesempatan kepada leres, kawan. Leres kepada kawan. Wis kepada kawan apa? Harus memberi kesempatan. Andi TV ta iki? Nggih. Ayo ben guneman, ben guneman, ben ngomong. Aja nganti awake ditreken dokoh karo mik. Betul. Nah, ngono. Sebagai kanca nika berat sama dijinjing, ringan sama dijinjing. Betul, betul, betul. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Kudu menehi kesempatan kalian Mas Andi TB. Iya. Niku sing baku. Ngono kuwi Mas. Wong kancane dhewe, kancane dhewe. Aja nganti ora diwenggen. Leres, leres. Mundurane awake dhewe satu karo kancane. Betul, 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 betul. Ya ben guneman lah. Nggih, nggih, nggih. Wonten tetembungan sapa sing tekut? Kuwi nyang apa to, Pak? Gantinan Mas, gantinan. Lah randang ngomong kok iku suwe. Arep omong. Menengone aku ngomongi menengo kabeh. Kabeh kon meneng. Ngomong kabeh. Ya wis omong. Omong kabeh meneng. Aja enek sing ngomong, enek sing ngomong gak tonyo tenan. Mugi-mugi Pak Ri Bandeng. Sinten asmane wong wicange? Lambo. Pokoke sing kagungan kersa menika hajatipun nikah Mas ya. Ora ngerti aku. Gak ngerti. Lan para tamu mligine pun warga desa desa pundi Bu? Jange. Karepmu. Desa karepmu. Mugi-mugi manten sakloron ingkang paring asma sapa Mas? Terserah to. Sinten Jange? Lah mbuh.
Mas terserah kali Mbak Embuh. Anggene pun sami diabar. Mugi-mugi dongane apa Mas? Ngapik Mas? Embuh. Napa bujange? Ha kono-kono. Kula tak wangsul mawon. Ndang ta, monggo silakan. Monggo mulya. Monggo mulya. Lek perlu apa? Aja mulih bengi iki tok. Mulya selawase. Selawase ora masalah, ora tak ganduli, ora tak gandoli. Sik enek jolangkung. Aman. Kowe ndongakno aku mati ngono. Sapa sing ndongakne? Sapa sing ndongakke? Lah ngongkon aku ora mulih selawase padha ndongakne aku mati no. Kuwi ora mati lho kuwi. Lah napa? Almarhum ngono lho. Pergi tanpa pesan. Lah, oh, pergi tanpa pulang. Gak apa-apa, mboten napa-napa bocange jenengan ndongakne kula mati mboten napa-napa ning kula weling. Weling apa? Nek pas kula mati telung dino jenengan tahlili. Gampang. Lah iya aku arep yudem diteko. Konco. 7 dino jenengan yasini. Lah iya no konco. Mesti 40 dino mboten isa jenengan yasini. Lah nyang apa? Lah kok iso? Sampeyan wong loro nyusula. Emak ora ngerti alamate kok. Alamate ra ro ya ra ro telepon. Alamate ra ngerti kok. Tak wene GPS. Wis ora pengen. Ora pengen kok. Ndongakno ana kancane, mbok yo ana kancane ngomong ngene iki paling gak mbok yo padha disauti. Oh dadi nek awakmu ngomong ya paling gak awake sing ketok renggang disaut ben ketok gayem. Dadi caranune iso dol tinuku ngono kae. Chemistry, chemistry interaktif. Betul, betul. Nek awakmu ngomong aku sing nyaut. Yeah. Siap oh, Pak Ria, Pak Ria Mas. Pak Rianto, Pak Rianto. Pak Rianto, Pak Riak tak kuwetak pisan ngono maju ben. Namung saged ndedonga dumateng Bapak kula ingkang ngampuh gati nun nggih Bapak Rianto. Lega. Sautane yudha lega. Sautanku. Mugi-mugi anggenipun kagungan damel mala kramaken Kang Putra tansah pinaringan bagus. Mantep, mantap, mantap. Sautan mantap sautanku. Mas, nak mongi. Apa? Tajak ning ngguri sedhiluk ya. Jajan. Tak setrum cangkemmu lho. Sunan, sunan jari kok nyaut. Nyaute ku ora gawe tangan. Gawe apa? Lambe niki lho. Omongo. Nyaute gawe apa? Lambe saut-sautan lho, Mas. Iki lho Yuda. Paham Yuda? Wong pekok e ramu. Ya ya wis paham, paham. Paham gini, gini. To manuto. Mugi-mugi anggenipun kagungan damel Pak Rianto punika saged pikantuk. Piye piye sip perah. Sip. Apa ne sing sip? Santan manten kekalih anggenipun nindakaken sunah Rasulillah saged pikantuk. Piye? Rong taun rasikatan piye? Brengosmu cukuren to, kuasare ra. Ora enak brengose lho. Maksud e ku wis ngomong dhewe, ngomong dhewe, wis. Kowe gak omong tenan? Ora, ora omong. Ora arek omong tenan? Ora, ora apa-apa. Ora apa-apa. Kowe karo aku do. Cukup wong loro tok ngomong. Malah ringkes. Lho, jagung bakarane. Tanggung perkarane. Dadi sawane dhewe ning ngene makarya. Nggih, no. Makarya. Dadi Pak Rianto bisa tahu sapa sing kerja, sapa sing ora. Sapa sing ora? Nah, nek kerja mesti entuk dhuwit. Nah, ora kerja mesti ora bayaran. Lah, apa meneh sing ra gelem ngomong ning dhuwur panggung? Mongko kowe karo aku sing ngomong wong loro. Aku melok omong, Pak. Lho, piye to? Aduh, aku tuban, Pak. Lah kok plin-plan iki nyang apa to? Lah nek ora omong ora dibayar. Ora dibayar. Masa mek disuguhi jajan menipu tok karo Pak Rianto mo. Jajan menipu tok. Apa enek jajan menipu? Lah Pak Rianto kagungan damel nang kono nang nggone Pak Sanun. Heeh. Disuguhi sapa? Pak sapa? Guru Pak Sanun. Pak Sunan. Pak Pak sapa kuwi Pak? Sanun, Sanun. Heeh. Kuwi disuguhi jajan menipu. Apa? Kok menipu? Disuguhi kong guangi bareng tak buka isine rengginang, Mas. Gak cocok karo wadahe belas lho. Kuwi rung sepiro. Nyapa? Untung renek wong pomo enek wong akeh aku isin aku. Isin ngopo? Gone Pak Sanun nang meja to. Enek nang lodong iki bunder-bunder putih ngono. Mbak kira apa? Tak pira lak kacang atum. Lho, enak Mas. Bareng tak pangan lah kok kapur barus. Jangkrik nanak. Aku ya mau emplok ae. Mbak tahu lu ae wong petengku enek curune kok dadi. Masa kapur barus diati lodong kok. Alhamdulillah Pak Edi ning daleme Pak Rianto. Heeh, panjenengane Eyang Kakung, panjenengane Mbah Haji Kamit Sukarni. Mbah Haji Hamid Sukarni, Pak Dakarni. Seneng
lego penggalia wak dewe iso sowan kene menghibur warga masyarakat malah keporo aku di SMS arti kei hadiah. Lalu, apa mas? Sing SMS apa? Pak Sukarni. Mbah Karni. Nggih, badhe ditumbas ne blangkon. Wah, terus suwun Mbah Karni. Wah, jan jan. Sampean ukurane pinten mas? Aku ukur aku 56. 56 kula 57. Heeh. Kok pira? 55 mas. Blangkone juga kegedean. Ya ampun masalahnya nek sirah kaya bluluk. Sirahmu lho. Nyapa? Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti nyuwun ngapura ya Allah Gusti nyuwun ngapura. Nembe ngertos niki Mas Rudi. Apa? Enek menungso unyeng-unyeng kok cacahe 6. Eh mosok 6 siji Mas. Iki lho ya Allah, iki lho seksine. Siji. Nek aku kan siji Mas Rudi siji. Iki lho unyeng-unyeng kok iso 6 ta? Lah iki lho. Ah, 6. Masa 6? Nggih. Oh, ra percaya njajak cepi jenengan hitung pisange. Njajak tak hitunge. Loh. Aku sik to ya tak ngitung to aku jenenge. Diitung ben diitung to. Ya ora iki to rumah aku iki dadi wong Bang Bayi. Waduh, Ji. Loro. Telu. Papat. Lima. Enem. Enem lho unyeng-unyengmu. Sitoke urung. Oh, 6. Kok malah rolas tadi nih mata itu? Lah kok iso? Nom-noman meripate katarak kabeh. Lah kok iso katarak lho? 30 mas. Kok iso 30? Mata itu ngedewe. Diro lupan ponco itu. Seneng nih kan jalan cerai bener. Tapi api lho, sirah kok iso muni api lho. Sirah kok gak muni lho. Gak muni. Bareng ini gak muni. Muni. Berarti termasuk sirah. Muni. Sirah ajaib. Kena nggo tabuan lho. Si jenis kaya batok itu ajaib. Getuk asale saka telo perdi tutuk engko bayaran piro. Alah ga iso sing arek ngekeki lho sapa mangsa ngireng garing sak ditambahi neh. Ya alhamdulillah iki sowan dene Pak Rianto nang rangka walimatul nikah ndungakno ning temanten muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ya ngono. Ndung apa kowe kanggo manten? Pokoke siji Mas, tuku permen ning tengah sawah muga mantene sakinah mawaddah warahmah. Ya ngono. Ngono lho, ra iso kowe. Iso. Loh. Tuku permen cacahe siji, muga-muga manten banyak rezeki. Tuku permen diplungne ning kali. Napa? Muga-muga mantene tansah lestari. Tuku telo cuma siji. Apa Mas? Iki desane ndi niki? Sambirejo. Sambirejo. Tuku telo cuma siji, wong wedok Sambirejo bokonge gedhi-gedhi lho. Ya ngono lho. Tuku telo rupane ireng. Apa wi? Wong wedok sak Sambirejo muga-muga meteng bareng. Meteng bareng. Apalanmu mesti kuwi ae renek liyane kok iso meteng bareng. Ketok latah apalmu kok kuwi ketok. Ngesakne bidane. Ngapa? Lah meteng bareng apa iso? Babaran piye? Lah gampang lah Mas. Lah carane. Oh, mbok de kuwi dukun bayi kondang. Lho, nangani wong lairan 20 niku saged bocange. Bareng. Bareng. Carane aku tau kon ngewangi Mas. Lengune mboke babaran wong akeh tulung mboke ewang ngono. Babaran masal berarti. Nggih lah babaran. Mboten ngerti carane mbok de gampang lho. Pokoke engko wis ketok rambute jabuten, mesti bayine metu. Oh, nek berarti nek wis ketok rambute jabut. Heeh, bayine mesti metu Mas. Terakhir kok capo mbok de kuwi entuk wong 15 babaran bareng Mas. Aku ditelepon kon ngewangi. Kon ngewangi. Kae le tanganane le mboke tak nangani sing sebelah kene. Waduh mlebu kamar teyek cawe yo takon turu kabeh mlumah. Brek. Wah, tak cemedake tek roke tak buka. Slet. Aku karo tingan. Bocah rupane kaya ula sawa. Langsung tangan tak dek. Loh, ketok rambute. Mbok tak jabut teyek. Bayi lahir. Langsung lahir. Mboke semaput, Pak. Lah kok iso? Kliru rambute mboke, Mas. Lah podo keritinge ya Mas.